dewa-dewa medun kalau sawangen. Endi? Kae lho nglangit. Engko nek ngasih gawe rusuh kanan mring apus. Ngasih awake dhewe wani karo dewa, awake dhewe dibanjut karo dewa wah cilaka. Reng, apa? Kowe lahir batin nglabuhi aku to? Lahir batin. Petruk lahir batin, lahir batin kok. Jeneng adiku ndek gegayuhan aku mesti ya nyengkuyung, gareng rasa wedi. Ora usah wedi nek ning dewa tekan kene tandingi wong awake dhewe iki ya anak dewa, awake dhewe iki ya dewa asline. Lah iya tak terus ning anu ki lho apa le awake dhewe kok iso nganti kanane kaya ngene wis ora apa-apa nek dewa tekan iki tandangi bareng-bareng. Tandangi bareng-bareng nek. Aku sing ndek gegayuhan ora mung ngarep sila tumpang kendangan dengkul, ora mung ngarep mandori. Ning aku kok ya sak ora-orane sak hubungan rong hubungan ya melu gawean. Ya wis. Kowe nek dewa-dewa tekan kene tandangi bareng-bareng. Jak omongan sing apik-apik, nek ora ngenek kowe enggak kebecek, tutuki kabeh bareng. Heeh.